Ayo co ngasuh sadelok co. Santai santai. Iki turangga muda nedyan rasakan anggelar beksa. Monggo Mas Randy lanjut musik. Ye. Ya.
Jadi sehat negara sentosa tanah air kita Republik Indonesia. Wey, oh ya, oh ya, Waduh, Jan. Suasana bengi iki sehat ya Mas Ibo. Cerah. Waduh, iki penarine jan katon ayu-ayu e. Monggo Mas. Penontonnya pirang ewu Mas Doro? Hah? Penontonnya pirang ewu ki? Kaya niku akeh kurang luwih ya 1000 kurang 700 mungkin. Mungkin niku lho. Wis penting do pari waras selamat sehat. Yo, sukses. Do. Mas Gun lanjut Anda nyelumut. Yo. Ande
sapa wae oke
untuk kesehatan gerak badan demi kekuatan negara sentosa tanah air kita Republik Indonesia. Oh ya.